Nggih. Madang urung. Sampun. Ngombe apa? Ngombe teh. Oh jangan iki lho. Hah? Nah. Hah? Piye sing mburi dhewe? Ayo lho mburi ngece lho. Apa isa? Krungu ora? Krungu ora? Krungu no. Kowe krungu ta? Ya jelas no. Apa mburi dhewe mau apa? Ayo Elisa takon Elisa mburi dhewe apa? Apa mburi Ya dhewe? jajan ya mana ya? Heeh. Nah, set. Ayo Pak, aku siap. Lisa. Nggih gula. Aduh, iki nyenengke ngene iki lho. Gula kaya kalkun. Tuh nek kalkon koslok-koslok. Rene jam pira? Wow, jam 6. Oh, karo sapa? Oh, kali Paparjo. Wis transit. Oh, nggih, transit. Maem urung? Sampun. Mimpike apa? Mimi ke Fanta. Wis ketemu Pak Ratno? Sampun. Ayo ngono kuwi. Wah. Jelas ngono lho. Jelas.